Shalom Bapak Ibu lan para sederek saha pamiyarsa ingkang kinasih wonten ing Sang Kristus Gusti. Ing wanci menika dinten Jemuah tanggal 29 Mei 2026 sarengan kalian kula Pendeta Hendra Kurniawan saking GKJ Mergangsan. Ing wanci menika kita sesarengan badhe nampi sabdanipun Gusti nggih menika ing saktengahing renungan Sabda Winedhar. Mila saderengipun kita nampi pangandikanipun Gusti, monggo kita ndedonga. Gusti Allah Rama kasuwargan, ing wanci menika kawula ngaturaken panuwun syukur dene paduka tansah berkahi lampahing gesang kawula satengah kawula saged nyawiji ing satengahing Sabda Winedhar kanthi kebaing kawilujengan. Saestu Gusti kawula ngraosaken kangen nampi sabda pangandika paduka. Mila ing wanci menika kawula nyawisaken manah kawula supados sabda pangandika paduka ingkang sakmangke badhe kawula tampeni sesarengan sageta ngiyataken gesang kawula satemah lampahing gesang kawula saestu ndadosaken renaning kalih paduka. Lan ing Sang Kristus kawula ndedonga. Amin. Ibu bapak lan para sedherek ingkang kinasih, pangandikanipun Gusti ingkang badhe kula lan panjenengan tampi wonten ing wanci menika kaserat saking kalih Timotius bab 1 ayat 18. Suraosipun mekaten: Raja brana kang endah kang wis dipitayakake dening panjenengane marang kita iku reksanen kalawan Roh Suci kang dedalem ana ing kita. Mekaten pangandikanipun Gusti. Rahayu tumrap kula lan panjenengan ingkang nampi sabdanipun Gusti lan ngestokaken ing gesang padintenan. Amin. Ibu bapak lan para sedherek ingkang kinasih, mirunggan dumateng para pamiyarsa Sabda Winedhar, tema utawi rahirahan ing wanci menika ngreksa Raja Brana kang pangaji. Tentu menawi panjenengan mirengaken tembung Raja Brana, mbok bilih wonten ing satengahing gesang panjenengan menika kathah sanget Raja Brana ingkang aji. Sami kados dene mas-masan menika mujudaken Raja Brana kang pangaji. Mila menawi tiyang menika nggadahi mas-masan, tentu mas-masan menika dipun simpen utawi dipun reksa kanthi temen. Mboten namung kok mas-masan kemawon, Raja Brana menika wujudipun warni-warni. Wonten ingkang nganggep Raja Brana menika bab kendaraan, lajeng ugi wonten ingkang nganggep bab dalem utawi griya lan sanes-sanesipun. Mila tumrap tiyang ingkang sakmenika nganggep dene sedaya menika Raja Brana ingkang aji, kawontenanipun saestu dipun reksa, dipun rimati kanthi tumemen supados Raja Brana menika kawontenanipun boten risak, boten ical lan sanes-sanesipun. Ibu bapak lan para sedherek ingkang kinasih, miturut kateranganipun Rasul Paulus ing ayat inggil wau, kita para tiyang pitados ugi nggadahi Raja Brana endah
lan pangaji inggih menika Injil, mawartosaken kawilujengan lan tentrem rahayu ingkang dipun titipaken dening Allah tumrap kita. Dados miturut Rasul Paulus kala wau, Raja Brana ingkang sayektos, ingkang endah, ingkang aji inggih menika Injil. Mila tumrap kula lan panjenengan ingkang sampun nampi Raja Brana ingkang sampun dipun titipaken dening Allah menika, kedah kula lan panjenengan tampi simpen kanthi tumemen lan kita rimati kalawan Roh Suci supados Raja Brana ingkang arupi karohanen menika sageta kita cepengi ngantos ing pungkasaning gesang. Satemah kula lan panjenengan menika saged nggayuh kawilujengan ingkang sampurna. Tentrem rahayu menika kawontenaning gesang ingkang rineksa lan rinengkuh dening Allah inggih jatining kawilujengan uwal saking pamengkuning dosa lan paukuman. Raja Brana ingkang njalari kita saged ngraosaken gesang langgeng nunggil ing kamulyaning Sang Kristus lan saged ngraosaken kabingahan ingkang sejati. Mila peparingipun menika kedah dipun pitadosaken dening Gusti Allah supados kawontenan ingkang endah bab karohanen menika saestu saged kita reksa jagi lan rimati kanthi tumemen. Supados saged ngreksa peparingipun Gusti menika, mila ing wanci menika kita kedah nyuwun pitulunganipun Roh Suci supados menawi wonten pepalang lan panggoda lantaran pakaryaning Roh Suci kita menika pinaringan kekiyatan. Satemah kita menika tasih tetep saged ngreksa lan ngrimati Raja Brana peparingipun Gusti tumrap kita. Mila pangandikanipun Gusti lantaran Rasul Paulus menika dadosaken pangimut tumrap kula lan panjenengan supados kita sakmenika tansah nyepengi Raja Brana peparingipun Gusti kanthi tumemen supados kita sakmenika saged manggihaken rahayu. Ibu bapak lan para pamirsa ingkang kinasih, saking pangandikanipun Gusti menika nambahi pangertosan tumrap kula lan panjenengan dene Raja Brana menika boten kok namung ateges sacara kadagingan kajasmanen kemawon, nanging langkung wigati nggih menika Raja Brana ingkang asipat karohanen. Mila monggo kita sesarengan kanthi tumemen ndadosaken Raja Brana peparingipun Gusti ing sadéngah kawontenaning gesang kita supados Raja Brana peparingipun Gusti menika saged ndatengaken kawilujengan ingkang sampurna. Gusti tansah nyagetaken kula lan panjenengan njagi lan ngrimati Raja Brana peparingipun Gusti ingkang pangaji. Amin. Ibu bapak lan para pamirsa ingkang kinasih, monggo kita ndedonga. Gusti Allah Rama sesembahan kawula, ing wanci menika kawula kaemutaken bab Raja Brana ingkang sejati. Asring wonten ing satengahing pamanggih kawula
Raja Brana menika namung asipat kawontenaning kajasmanen kadagingan, nanging kawula salajengipun ngesupenaken Raja Brana ingkang sejati peparingipun Gusti inggih menika bab kawilujengan. Mila lantaran sabda pangandika paduka menika kawula kanthi saestu pitados dene Gusti ingkang ngurbanaken sarira wonten ing kajeng salib menika maringi Raja Brana ingkang sejati. Lan ing sauruting gesang padintenan kawula badhe ngrimati supados Raja Brana ingkang sejati menika ing wusana saged dados sampurna. Mila nyuwun pitulungan Roh Suci supados Roh Suci menika nyagetaken kawula ngrimati lan ngreksa Raja Brana peparing paduka. Wonten ing Gusti kawula Yesus Kristus kawula ndedonga. Amin. Ibu bapak lan para sederek sarta pamirsa ingkang kinasih, mekaten sabdar ing dinten menika mugi kula lan panjenengan kanthi saestu saged ngrimati Raja Brana peparingipun Gusti. Kula Hendra Kurniawan saking GKJ Mergangsan nyuwun kenging bangsama menawi wonten atur kula ingkang sumela. Pilih mekaten ingkang saged kula aturaken sugeng lelados, sugeng ngayahi padamelan, tetep semangat lan Gusti saestu nganti lan berkahi gesang Bapak Ibu para pamirsa sedaya. Amin.